Gong kaya apa beksane Tayub. Yo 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 kijing miring kijing miring diaturke maka. Yo. Maka yo. Barengi karo murid e. Ayo kene. Ayo murid e kene. Ayo. Ya apa? Ayo bajuri kene. Deh, saiki kompak tenan ya. Wis kabeh ya padha. Ukurane blangkon iki ya padha karo ukuran ciblon. Jadi sirah apa kelenting. Iso padake ciblon. Ya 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 ya. Ayo Mas kijing miring. Ayo Mas. Ora apa-apa kok guyu. Padha joget. Padha grune. Jogete kan niku nek diterokne angere setengah mutar. Mergane pas beat munggah, Mas. Ora. Nek pas lah nek pas ngene tak penak. Pas munggah pas ngeten iki lho, Mas. Angel tenan. Ketukane malah sing ning dhuwur. Pas ganjil. Iya, nek niku dadi anu apa ciri khase ka. Nggih. Nggih, pokoke angere kan joget terus kudu ngono kuwi. Nek wene ora penari rada ora waras angel lho ngono kuwi. Iya. Ya semen. Jenenge nek ciri khase kuwi. Ciri khase. Ya seben.